Persayuran. Tuh apa lek? Keleng. 10 pira sing dhuwur. Loro. Sini 5. Iki. Iki jangan uci rangi nganu empek-empek. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Empek. Iki ge. Bisa sakane sepira kuwi lek? Se. Hah? Iki pira iki? 10.000. Boleh wis ini pira iki? 10.000. Loro ya. Sing iki. Isine apa iki isine? Lah iya kangkung. Iki kenci ya iki ya. Ae papat 10.000. Melendi cara kowe dar. Ya mending. Loh, kae papat di sini. Ya mending. Golu. Kalau lelur toko sayur karena roti, roti sisir, buah naga, nasihat, jamur, jamur apa ini? Jamur, terus ana lombok. Gumelan gua nih lombok pi, lombok tuku. Sayur ini sayur, alah ten. Ya aduh. Jamur mani. Wortel. Ki bakso. Saran sih ya nek pan tuku bakso mending aja nang bakul sayur. Mending tuku online. Nara pasar bede-bede sih. Nah, sayur, sayur nek nang bakul sayur iki biasanya sayure sayur gun fresh. Sebenarnya sih kayak mau anak eh apa sayur-sayur fresh. Tapi ya kira pengin.